leduk mangampak-ampak borek gumuruh ambata rubuh awis dingelak gelar gumelar gelanggang payudan ajaning sayembara perang ing alun-alun negari Slogaima ing gending pitu ngagalah gagah anenggih putra Prabu Janin Raja anenggih ingkang kasih Raden Gagak Boko mripat menteleng kaya bandeng asta anggegem kaya bakal nekem jagat saisine manguwa sesumbar kaya mbelah mega nyigar langit boyo sapa ingkang bisa ngasorake kridane yakti ingkang menang Anjatu Krama ingkang mbakyu nenggih Dewi Kuntul Wilanten ya Kuntul Simanten dupe wis ana pangara lamun to sayembara perang nedya kawiwitan awis tinggal jumangkah gagah para sata Kurawa minggah wonten madyaning blabar waja kenteng kawat mangkahan rasa sesungguh lenggo ketar bumi kunjing campuk samya medali werkapet pileting kata tak yuang gong mengoncang bencang sangat sinijil lagi nyonget hali wuwus terus kasura wiloko ladalah malang kadak ana sak dhuwure blabar waja kenteng kawat. Oi anak Prabu Janin Raja ing gending pitu kene. Ya pancen dasar para nyata.
Raden Kakak Boko kang dadi aran kowe sapa? Saka negara Ngastina. Kadangan nom saka Koko Prabu Duryudana Kartamarma kang dadi aranku. Yen ora tak pringgake kanthi becik damar mancung cupet tenanggenmu gelar sayembara perang. Tanwurunga kowe bakal getun keduwung tembe wurine tanding lawan para sata Kurawa. Kurbasari Mbak Yumu Kuntul sinanten ora bakal tiba ning Padasturi ning tiba ning kasur Badut lamun tok gelem lagi lawan gurune para sata Kurawa ya kuwi Resi Drona. Ora perlu kakean bebangan. Yen pancen butuh mumrene bakal boyongi Mbak Yuku Kuntul sinanten. Sarate kudu bisa njebol diadani Gagak Boko Jarak Dawa Murmu.
Ngewangi kakak pokok soboy tambuh marang aku Raden Podang Binorian Podang kuning dasmu Podang Binorian kekroyokan gue sing ngajari rusak-rusakan aku tuh bantu karo kakakku kakak pokok swatawa tandingmu pecah sirahmu kowe iya hei no. Tinelot kowe sapa Surtayu raminggat nggo gateng dasmu maju what ah wah Pindha kumbang ngacaping tawan susuh angin ngendi gone Kakang Penemban Durna Adipati Harya Sengkuni piye iki?
Mestine panjenengan mulak wis prisa kepiye to tandang grayang lan kridane para sata Kurawa. Anggone munggah ning blabar waja janget cimencang nyatane ora ana kang mangga kuliya. Tanding lawan Raden Gagak Baka lan uga adi-adine kabeh. Mula gandeng sing bakal palakrama kelawan Dewi Kuntul wilanten ki panjenenganmu. Jer Basuki mawa biya kelakone Kanjangka kudu mawa pangorbanan. Merga sing bakal ngrasakake nikmat urip bebarengan kelawan putri Slagayama ki panjenenganmu Kakang Durna. Mula ripalungguhan iki wajib Kakang Pendhita Sokalima kudu jumangkah makarti ngrabasa Gagak Baka. Mengko dhisik. Dinadyan kaya ngopo lan kepiye aku ngerti. Iki mumujudake sanggit rungsik Rekadaya lan Rekayasa sing ditindakake dening para sata Kurawa merga kabar sing nyebar warta kang rata Dewi Kuntul simanten kuwi pengawak wahyune katentreman. Mula yektine bab iki cengkah lawan batinku ora ana ceceking rasa anggenku kepengin malakrama kelawan putri utawa Sekaring Kedaton Slagayama iki. Mestine wis nyawak aku wis pendhita iki wong tuwa. Nyibarate srengenge wis diliwat ning jagat kula ning ndi parane bakal sumewa ning ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Parandene kok reka-reka rabina iki arep golek apa aku? Nyatane iki lak ngerti karo babagan katresnan. Katresnan piye? Katresnan kuwi tembunge mentereng cinta. Cinta-cinta piye? Sing sinebut cinta kuwi dari sawah turun ke kali. Randingmu ora. Tekak cukupe aku mah. Aku mah yen kudu kon panca bakah kelawan sing jenenge Gagak Baka. Menang ora kondang kalah malam babar wirang. Tur aku wis miteni marambah makaping-kaping. Sing jenenge Brahmana, sing jenenge pendhita, kiai yen perlu gus pisan. Tek reka-reka arepe wayuh bakal ora kajen.
Sang Hyang Pratangga Pati Brawetan Hanelai Dinabet gunung temah temlawung sorot kulon dayung senggurat banglir socaning uga rapuh Narata Sunaring Bangarta tinampi siraping Pendhapa Agung negari Ngamarta ya Indra Prasta ya sinebat Mbatana Kawarsa sanadyan negara ingkang ajagan jero abeteng andel makutaning pendhapa kaya ngrangsang langit parandene suda ngungi ilang wibawane karo ngredeng kaprawasa ing kingking srengenge manjer tengangi bawa benter weh prabawa goreh rongeh awit negari Ngamarta ingkang wis poncatan tentrem sanadyan Narendra Agung Ngamarta tetungguling para kadang Pandhawa Sri Puntadewa wis miyas siniwaka lenggah mungguing dampar genta parandene kawis pinadatan jenjeng lan ayem Pandrawang tebih ing semu hanutuh diri duping raosaken awrating panandang gagar wigar nggih mulyakaken sangya para dasih mangkono tanggap ing sasmita kadang panenggak Pandhawa Satria Jodipati Raden Werkudara Yaryasena sigra mangarsa minggah wonten setinggil Binatarata dhateng kantun panengahing Pandhawa Satria Madukara Raden Harjuna Dananjaya Janaka Raden Permadi ugi wis mangarsa Benjawian der pasebaning para nayaka jejel riya kaben cukik lenggane tanpa sala pinandikan dening satriya kembar kemanikan ijil saking sawujajar lan bumi retahu nenggih Raden Nakula liwat Raden Sadewa sang nata kepareng medhar mangandika kedatake Bakang Maraseba dinerka Sang Hyang Bathara Wisnu Jawantah nanging bareng dentelingake gedhonge blok tanpa warana Narendra Agung Indrawati Sri Bathara Kresna Danardana Wisnu Murti Narayana mangkono ing Maraseba biyak nganan sarta ngiring satemah dadi lulus Raharja laju lampahi wong agung Ndrawati Sang Prabu Yudhistira kawis tinggal kendhih kumrungsung inggalih kasuk manataling kalebu daya-daya manembrama rawuh ing ngraka ing Ndrawati ya ing acara lenggah sanadyan nalika semanten Sri Puntadewa kawis tinggal peteng jagate samangke kaya kantuk trontong ing pemadang garbe kapitayan lamun kepratani Narendra Ndrawati ingkang mangka dadi socaning ratabaring jagat yekti badhe weh pepadang ngangkat dumateng panandang ingkang sinandhang dening para warga ing negari Ngamarta ing Cintapura
Wah mirulun kapur dore sanggul pengrep sahanane kang tiang kanan sing kasih mawak buku sawak kumak sehing gelahan yang kanan menuju kang kadi Sutama Gusti sasongko kasungan surya Prabanyo sumungsung kaswa raras ruming sari-sari samya manuk semeng sarira mar maniro sukanto bujualaniro sumunu
marbuka Candra Kusuma Iwang Suksma dilinuwih muga paring pengayuman mring panjenenganing sun satemah babar pepadanganing jagat Ngendraprasta. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati Dewadangu rawuh paduka. Kula ngarayi ngaturaken pasegan panakrami pambagi mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka njeng Koko Prabu Ndaraka. Ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Yayi. Sanget anggen kula nampi dening atos semanten sih kadarman sarta pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raka Ndarawati dasaripun. Suwan kula wilujeng niskalane ring sambikala wangsul ngatur salam taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Samyaji. Nuninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Waradaya. Mawah nurah daging kayuanan paring pangestu saking paduka njeng Koko Prabu Ndarawati mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan Yayi. Jwipten Kresna kakangku. Sarawuh ning negara Ngamarta aku ngaturake basa kunjuk ana ngaresamu. Wakudara. Iya. Ndak tampa gawe bombonge rasa ora liwat pangestune wong tuwa mara gage ditampani sena. Ndak tampa tanganku loro. Ndak gegem awaraji jaya kawijayan mimbu ana marang kasantosan. Koko Prabu Ndarawati kula ingkang rayi maduka rugi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawon tuwa-tuwa kunjuk. Sandhap padha paduka njeng Koko Prabu Ndarawati. Kaipe wis ndak tampa pangestuku mara gage tampanana Dananjaya. Muninggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati. Bingang manah kula prasasat kejugrukan ukir sari kablabaran Samudra Madu. Diniri palungguhan samangke paduka kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Ngamarta. Kalilan kula cumadung dawuh syukur bagi menawi rawuh paduka menika namung mertinjo kawontenanipun para kadang. Ewa semanten menawi wonten bab ingkang badhe kababar kalilan ingkang rayi ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tema paduka njeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi. Anggen kula sowan wonten ing negari Ngendraprasta sepisan tilek dumateng kayuananing praja Ngamarta angka kalih nggambuaken alam oneng. Alam menika tembung lawas oneng tegesipun kangen karana sawun sawetawis dangu boten pinanggih milori panungguhan samangke ingkang Raka Seba. Lah dene Triwigato sing perlu Yayi manut kabar lan pawarta yang sampun nurata pripalungguhan samangke kawontenanipun negari Ngamarta sampun beneh kalian taun-taun ingkang sampun kepengker. Sanadyan Ngamarta rumuhun menika kondang tentrem sakmangke dados dintrim. Ngamarta menika kondang raharja sakmangke para kawula nandhang sangsaya. Pramila gandeng sampun cetha pratila bilih ingkang Raka Ndarawati menika kadhapuk mongko dados parampara. Nyibaratipun para Pandhawa menika
Kreta jaran ingkang Raka Indrawati menika dados kusiripun. Mila banger bacing butek bening mulya rekasanipun para kadang Pandhawa kula ugi tumut tanggel jawab. Pramila kalinan kula cumadong dawuh kabar ingkang kula tampi menika kabur menapa kababaring kasunyatan Yayi Puntadewa. Panjrahing kan Puspita tasliring samiron ombre sekar kadung gong ngaskan danyo maweh raras kananing driya Koko Prabu Ndrawati jimat sesembahan kula ing Marcapada prapting delahan. Kalilan ingkang Raka mesti kemawon jengandika Koko Prabu saged anggagapi dhumateng lelampahan negari Ngamarta karana paduka menika salah satunggaling narendra ing sampun pana ing pamawas. Nanging gandeng paduka andangu dhumateng ingkang rayi kalilan kula atur prasaja. Koko Prabu, kula sakadang Pandhawa menika peranganipun menungsa ingkang rinten dalu tansah gandrung kaliyan kerukunan sarta katentreman. Karana menggahing pitang boten wonten gaman ingkang ampuh kejawi namung gaman kerukunan, tuladhanipun para kusuma bangsa rumuhun. Sanadyan to mawi gaman pringkang dilinjipi nanging lamun to tunggal niat tunggal kiblat golong geleng gilik ing dados ciptanipun yektos awoh dhumateng kasantosan miwah kamardikan. Koko Prabu, nanging nyatanipun sedaya panjangka panggayuh menika boten saged lumampah kanthi mulus kadhi ingkang kula pikajengaken kabukten ingkang kagelar wonten negari Ngamarta ripalungguhan samangke. Ing sedingah papan wontenipun namung pasulayan bantah dregah minggah panca bakah. Karana para kawula dina samangke nandhang sangsaya awit dayanipun pagebluk ingkang kedawa-dawa. Lelara ingkang boten saged dipun usadani mawi menapa kemawon satemah glandang nyawanipun para kawula. Winimbuhan para among tani tansah gagal lan gagar wigar anggenipun panen andadosaken ing negari Ngamarta menika larang sandang kaliyan buga satemah sagung para dasih sami pating jerit reyongan karana wengi sing jaman. Pramila saking menika Koko Prabu yektosipun rumaos bagya mulya dina samangke dene paduka kepareng tedhak wonten ing negari Ngamarta kula pitados
gandeng paduka menika pangejawantaing Sang Hyang Wisnu Dewane kabagyan nadyanto namung seklimah ing dados sabda tama paduka tartamtu badhe dados rana pepadhang ing negari Ngamarta mriki Koko Prabu. Nggih satri kadangipun Kakang Yayi Yudhistira kula nderek prihatos ningali kawontenaning negari Ngamarta ingkang nembe ketaman panandhang nanging nuwun sewu Yayi sasampunipun kula nyurasa dumateng kawontenaning negari Ngendra Parahasta kula kemutan pangandikanipun para wasis ingkang suraosipun namung jalma pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan mugi-mugi para kadang Pandhawa menika klebu titah ingkang pinilih ingkang dipun tresnani kaliyan Gusti ingkang gelar jagat Yayi. Mila saking menika Yayi Samiyaji lelampahan ingkang kababar wonten ing negari Ngamarta menika monggo dipun tampi kanthi legawa lan rasa ikhlas. Janyatanipun banger bacin bunga susah mulya rekoso menika sedaya sejatosipun mujudaken nugraha saking Gusti menawi manungsa kersa nampi kanthi agenging rasa syukur. Dados sedaya panandhang menika mujudaken panggemblenging jiwa lan ugi rabuk ing iman supados manungsa saya tuwajuh nggih manembah lan ibadah dumateng Gusti ingkang Maha Mirah kanthi cara nindakaken perintah lan nebi cegah. Inggih Koko Prabu. Lah, kejawi saking menika kula pikantuk pangsit utawi gaiping dewa ingkang dumeling wonten ing karna kula ingkang suraosipun negari Ngamarta badhe waluya jati temah mulya menawi paduka Yayi Puntadewa kepareng anjatu krami sekaring kedaton Slagawima nenggih Dewi Kuntul Wilanten Yayi. Sang Pantara Ratri
Hamung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katur ing kang cundra manik prasasa rageng ya ngono Werkudara ngreng ngono. Ngarep mau tek ora ngreng, sebelah ora iso gedhe. Iya. Kowe anggere wis ngono mesti arepe anta wecana. Ya. Criteng kakangku. Piye Dimas? Sak ngertiku panjenenganmu kuwi titising Bathara Wisnu sing tansah nuntun Pandhawa marang Jiwatama. Terus ning yo kene dina iki tiba kosok balen kowe ngrusak ajak-ajak ucapmu berung sing tanpa pitung Werkudara tek duwe panemu ngono kuwi sing ndok karepake piye panjenenganmu paring dawuh kanggo nyirep pagebluk Ngamarta Puntadewa kakangku supaya rabi maneh kuwi bab sing ora tinemu ing nalar ing atase negara lagi tintrim parandene ratune malah ngumbar nepsu Puntadewa kakangku ki piyai kakung sing kondange getih-putih merga resik jiwane suci batine ora nate natoni hatine sapa-sapa mula yen nganti bar kakangku rabi meneh ora bakal kelakon merga panjenengane kuwi banget anggone setya lawan garwa kemati karo bojo ora gumun karo abange lambi ora gumun karo jliriting alis ora gumun karo jebrote bokong ora gampang kedanan karo wong ayu sing wong ora gampang kedanan wong ayu siji Puntadewa kakangku loro dalane lho ora kelingan mau bengi piye ora kelingan Bapak Prabu. Sapa iki? Kula pun Juna. Iya, piye Juna? Kula tak nderek semelo atur. Piye Arjuna? Nuwun sewu. Menawi Kangge Rahayune Ngamarta kedah Malakrama putri saking Slagawima. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos Koko Prabu Puntadewa ingkang nglampahi nanging prayogi ingkang Malakrama dumateng Kuntul sinanten kula kemawon Koko Prabu Tukmis apa Tukmis? Senengane ngeduk karo ngemis kowe iki kleru kok ngethuk karo ngemis. Tukmis iki tegese yen ana wong wadon sing bathuke klimis dheweke mesti kedereng rasane. Ra ngono to Janaka? Girangan Juna. Nggih. Kaya ngono kuwi. Nuwun sewu menika nembe prihatin kok sami sometan nggih. Niku lho ingkang rayine lho semenika ora pados panglipuring diri. Koko Prabu nuwun sewu.
ingkang paduka kersakaken kados pundi kula cumadung dawuh Yayi sampun ngantos paduka sisik lan warsa dumateng anggen paduka nggagapi dumateng atur kula atur ulinga bilih dinten samangke negari Slagawima utawi Gendhung Gendhing Pitu wonten sayembara perang sinten kemawon ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gagak Baka utawi Gagak Bangka putra saking Prabu Janin Raja menika ingkang menang ngukup Dewi Kuntul sinanten mongko sayembara perang ing Slagawima dinten samangke sampun kathah nuwaken pangorbanan nyawa saking para satriya lan ratu ingkang sami nglamar karana kaprawiranipun Gagak Baka ingkang pancen ngidak-ngidapi supados mboten saya kathah getih kutah dodo bengkah lan balung pecah satemah pejah kasulayah sayembara perang menika kedah enggal dipun rampungi lan dipun sirat dene ingkang nyiret lan rampungi mboten wonten sanes kejawi namung satriya tama nenggih kadang-kadang kula para Pandhawa Sriten kakangku Werkudara piye Ngamarta dina iki lagi nandhang prihatin kene lagi ribet ing atase negaraku dhewe lagi peteng kenapa kok dadak reka-reka bakal ngrampungi perkarane negara liya Sena apa wong sing santosa imane mesti nate krungu wewarah wong kuwi yen pengin mulya ya mulyakna wong liya luwih dhisik mula yen pengin negaramu tentrem luwih dhisik tentremna negara liya ngertenono Dimas Dewi Kuntul sinanten kuwi tegese putih lan resik Kuntul kuwi putih santen uga putih tanpa beda kelawan jiwane Yayi Prabu Puntadewa lamun to priya lan wanita kang suci manunggal dadi siji tartamtu bakal ambabar kamulyan merga Dewi Kuntul sinanten kuwi kejaba putra putrining Narendra dheweke uga pengawak wahyu ingkang sinebut wahyu Purbalaras utawa wahyu katentreman Sena Longlenging priya mangu-mangu mangun kung kandhan rimang wirlena tanpa kanin yen tantulusa mangku sang Hyakutama mangkono Sri Narendra wis nyelon hangrara apa Koko Prabu Ndrawati jimat sesembahan kula nyuwun pangapunten ingkang agung sanadyan to ingkang sampun-sampun kula tansah tuturi lan ngestokaken dawuh paduka nanging sepisan ji menika kepeksa kula mboten saged nglampahi Koko Prabu dasaripun kados pundi Yayi menawi kula kedah malakrama kaliyan putri Slagawima Dewi Kuntul sinanten kula mboten purun Koko Prabu Dewi Kuntul sinanten menika pengawak mahune katentreman ingkang hanjok dumateng kamulyaning warga Ngamarta nadyan to mekaten kula tetep mboten saged dinanipun menapa gesangipun warga Ngamarta bagya mulya menawi kedah nglincati kasetyan lan ngremuk dumateng batosipun bojo kula Yayi Drupadi pedhaipun menapa kula sakadang Pandhawa miwah kawula Ngamarta ngraosaken kamulyan menawi ancik-ancik dumateng kasangsaranipun bojo kula pun Yayi Antal kula boten saged lampahi Yayi Prabu Ayu Wong kaweng ya
Yayi Drupadi siadi munggah ana ing Stinggil Binatarata mestine ana wigati sing bakal ndok babar wong ayu nuwun sewu amit pasang Kalimantabi nyuwun pangapunten sedaya para lenggah dene kula Drupadi Cumangkaka sowan tanpa piniji lan singrar ing tata krami sampun sawetawis kula nderek ngrasa ingkang nembe rinumpaka pramila saking menika mugi wonten kepareng penggalih paduka kula badhe nderek sumelatur siadi bakal matur apa para gage prasaja Yayi Drupadi Drobyas buyung mulak sekar gandhanyorum mangrucipna Winalikan bangkit wali kula mangertos bilih dinten samangke negari Ngamarta nembe ketaman panandang menawi retu menika mboten enggal sirep tartamtu para Pandhawa ingkang lepat lan ugi nyangga dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko jiwa satriya menika kedah nyiwakaken keperluaning pribadi lan nengenaken dumateng kebetanipun bebrayan agung pramila saking menika Kanjeng Sinuwun Puntadewa nadyan to tresna kaliyan keluarga lan tresna kaliyan negara menika sami-sami awratipun nanging gandeng paduka menika ratu mila kedah nyipataken katresnan dumateng garwa lan wani korban menapa kemawon kagem rahayuning negara Ngamarta mongko dinten samangke Ngamarta mbetahaken katentreman mila kedah anggayuh wahyuning katentreman kanthi paduka Sri Yudhistira anggarwa dumateng Dewi Kuntul sinanten sinuwun paduka sampun wasumelang ing penggalih raos kula sampun ikhlas lair batos lan lila legowo nyengkuyung dumateng paduka anggenipun badhe palakrama karana wanita benjang ingkang badhe lenggah mapan wonten ing swarga tundha sanga menawi purun kurban menapa kemawon kangge rahayuning bebrayan agung yen perlu kudu diwayuh 17 kula mboten badhe suwala Dara opo kira-kira bojomu iso ngene iki apa ora piye angel golek wong wadon kaya Drupadi uripe ora mung golek mareme pribadi ora golek senenge dhewe beda karo wong wadon lumrahe negara Ngamarta apa-apa mung nyalahke wong lanang yen wong lanang kayane sithik diuring-uring mergo ora kena ngituku skincare apa kaya ngono HP
becik aku wong lanang krungu ucape Sidropati Mbakyuku kaya ngono kaya goglok kaya ceblok-ceblok jantungku. Mula kang mangkono piyayi kakung kuwi sing racake sugeng mulya titelna. Piyayi kakung kuwi sing racake sugeng mulya mesti sakwalike ana salah sawijining bojo utawa wadon sing setya bekti wani korban apa wae kanggo mulyane keluarga. Pramara rek mangus wamya ngambrang Bakti karunaning kaswase aneng marga mamalatung Krisang kontra wastrat mojo leng lalu kangulati Surya mangrang sang wayah kumyos hamara ayan adiku wong gagah Werkudara piye Drupadi Mbakyuku tulungane Siadi sing santosa dada baumu Pripalungguhan iki pun kakang mundhut senjata pitulungan Siadi budhal marang negara Slagayamaya ing gending pitu pupunen sayembara perang sing digelar dening Gagak Baka lan kula suwun Kaka Prabu Ndrawati sampun ngantos negakaken dumateng Yayi Sena kula aturing jampange dumateng lampahipun Sinuwun Prabu Puntadewa kepiye Yayi kula suwun ripalungguhan samangke jengandika sampun ngantos namung kendelan kewala kedah sesarengan kalian para kadang Pandhawa njangkahaken suku prateng wonten negari Slagayama kalebet kula pribadi ugi badhe magita-gita nderek budhal dumateng gending pitu.
ngambara ing awang-awang
Pasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja Kanabalaku bermakhluklah Reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Toko Ijo Mantri kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Jata Gimbal. Linali-lali saya kadriya wewayangane katresnanku ya kuwi Wara Sembradra malah saya ngranuwi. Nadyan to panjenengan ingsun wis dadi ratu Blegedhu ning negara Guwa Barok. Aku wis keceh bondo kemul kamukten urip ora kurang sawiji apa. Ning yen tak krasa semune isih ganjil lan isih godhang uripe Jata Gimbalku. Godhang kados pundi Sinuwun? Aku saben-saben siniwaka durung ana garwa Prameswari ingkang jajari. Lan ning kedhaton durung ana wanita sing leladi mligine lumbang katresnan lawan aku. Bedhae apa aku duwe derajat pangkat duwe bondo pirang-pirang lamun uripku ijen kaya ngene iki kok. Ning nuwun sewu ing ajeng jenengan lak ngendika bilih semunipun kedanan kalian Dewi Wara Sembadra. Bener kok. Napa jenengan mboten kulak pawarta adol pangrungu bilih Sembadra niku sanes tiyang legan. Dewi Sembadra niku sampun ginarwa dening panengah Pandhawa satriya ing Madukara nenggih pun Raden Arjuna nggih Raden Janaka. Yen nganti sampeyan nekat kedanan kaliyan Wara Sembadra padha karo ngrusak pagrayu ngubrahke wong omah-omah. Untung donya niku jagat niku lak digelar wong wadon sing ayu nggih pirang-pirang. Mbok golek sing isih legan, sing isih ijen. Wong nika pun cetha duwe bojo arep diarah sampeyan niku wuta napa pripun? Kowe tak kandhani yoga pripun? Gagah-gagahe wong lanang yen iso ndemeni bojone wong. Rusak. Anggere wong duwe pitung gagah-gagahe wong lanang iso ndemeni bojone wong rusak lha ngoten niku. Yen Nadyanto teng mriki niku kathah tiyang sing model ngoten niku. Karepe niku kathah ning sok-sok wedi kalih bojone. Wonge teko iki lho. Nuwun sewu ngeten nggih. Jenengan lak nggih pirsa bab pepakem jodho tali wangsa. Apa? Jodho niku pepacangane priya kaliyan wanita. Tali niku pangiket, wangsa niku golongan. Bilih Hapsara niku jodhone Hapsari, nggih.
Satriya menika kalian putri, Bambang kalian Endang, Raseksa kalian Raseksi, Yoga kalian Sinden, yen dalang karo bakul wedan. Niku pun pakem niku. Dadi upamane enten dalang glendhik teng warung jane glendhik bakule asline niku. Cocok Pak Dalang. Ngoten. Ning nuwun sewu. Mergo napa kok kabeh ana pakeme, kabeh ana golongane, ana wangsane. Yen Haksara kalian Haksari, Raseksa kalian Raseksi mergo caksakane budayane niku benten. Saniki upamane nggih, upamane si Sembadra niku taksih ijen dereng kagungan garwa. Mongko nika putri sampean Raseksa. Niki mangke budayane ulah sanggama niku sampun benten. Mboten badhe mriko kerasan dadi bojo sampeyan, mergo yen buta ki adate mung grudak-gruduk waton karep bareng dadi tenan nek ketuplik ora suwi niku buta. Aku iso suwi tak obati kok ngiriyen lho. Kula tak matur. Tumrape wong lanang nuwun sewu nggih. Ingkang badhe lumban asmara niki manggatekke niki penting. Lho niku kudu weruh marang glagat niat kalian wanci. Glagat niat kalian wanci. Glagat tegesipun sadurunge bakal nindakake saresmi kumpul kalih bojo kudu tanggap marang polatane wong wedok. Yen wong wedok lagi kebidung dening pegawean lan kuwur rasane becike aja dikanthi olah sanggama. Yen jenengan nekat tan wurunga bakal ditolak, upamane bojo sampeyan gelem ngladeni niku janjane ya ora pati karep. Mila bojo sampeyan ling ngladeni mesti meneng wae, sampeyan padha karo sanggama musuh debok niku mangke. Niku dadi aja dipeksa kabeh iki angon wanci. Dijadwal ra iso. Mboten saged dijadwal mboten saged. Niku sakmute kok dijadwal. Ning yen polatane wong wedok niku katon seneng, katon padhang, katon sumringah pikire ngoten. Lah niku wektu ingkang becik kanggo saresmi. Dadine mesti apik niku mangke. Angka loro niat iki piye? Niat wong kang bakal duwe pepinginan sanggama mono aja mung disurung karo hardane nepsu, aja mung waton karep, nanging wong carem asmara mono mujudake makarti sing kanthi suci kanggo mijekake putra ingkang minangka panyambunging sejarah. Merga wong sambung asmara niku ngibadah. Mula kudu linambaran ndedonga kalian Hyang Manon supaya anggone saresmi bisa antuk sih wilasaning pangeran. Lah niku angka 3 wanci. Nah, wanci tumrape wong sanggama kudu weruh karo wanci lan swasana. Ing wanci sing sepi, lah niki kudu ditulis niki. Wanci sing sepi, hawane sing atis, kahanane sing tentrem, delalah udane ngrijeh. Niku trep kangge sanggama ngoten niku. Ngono ya kok. Nggih. Kejaba saka niku manut piwulang sing kula ngerteni tumrap wong carem asmara mono kudu ayem, kudu tentrem, kudu tenang batine. Nah niku lah sakniki kula jlentrehke meneh. Siji, wong wadon bakal tentrem rasane lamun to dilus rambute. Rambut sing endi? Gak omong carane gak omong ngono ora. Aku takon tenan kok, Gong. Ya niki rek kang mapan wonten mustaka niki lho sampeyan takon sing ora-ora. Dilus rikmane merga pangarasing asta mujudake panyuntaking rasa tresna lan welas asih marang garwa merga sajroning sirah niku nyimpen saraf alus ingkang bakal nuwuhake ubaling birahi ingkang mapan wonten ing otak.
dadian bakal miwiti carem asmara sing mang cekel mang lus dhisik kudu rambute. Lah niku. Oh ngono. Nggih. Lah angka kalih. Carane nyawang kalih bojo utawi pacangan. Nyawang kalih bojo niku aja menteleng. Lah aku mripatku yo menteleng terus kaya ngene. Ampun kok menteleng terus sampean wis ning gadene lho gamelane. Nyawang kalih pacangan niku kebak rasa tresna. Kudu kebak rasa tresna sarwa ambebisik nggih, sarwa ambebisik ing karenane sing wadon kanthi tembung sing alus angrengga endahing katresnan lan kasetyane wong bebrayan. Lah niku. Lah sak sampunipun mekaten amiwiti carem asmara kanthi alon-alonan. Jalu mampat. Nggih ngoten niku. Alus kebak rasa asih, aja kesusu keburu nafsu. Nah, tangan kiwa nyekel pundak, sing tengen nyandak sirah mburi. Banjur mandeng mripate wong wadon sak jero-jerone kanthi kebak rasa asih. Sak banjure miwiti ngambung bathuk langkung rumiyin, mudhun tekan mripat, tekan irung, mudhun neng lambe, banjur ilat niku ngelus pener sak ngisore kuping. Yen sampean manut kalih kula, yen pacangan jenengan mboten klepek-klepek edanan melet-melet kalih jenengan kula pengin ruh wong iki. Kupa Pandhawa koko kati saya Indriyak sasara marut kawana kana maragana samirana lan warayang aku lagi krungu lemu ngomong sing kaya ngono ya awakku wis kemringet kaya ngene kok. Nanging ampun ngrusak pagrayu aja mbubrake wong omah-omah. Boko. Pinalang ana mlumpat rinantiya medhot. Wis gembleng lan kenceng jeptaku anggenku kepengin mondhong mustikaning jantung ya kuwi Sembadra. Kanggone Jata gimbal luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing njiret jantungku kok. Yen pancen sampeyan nekat kula caosi carane piye? Yen sampeyan bleger buta ngoten niku arep nemoni kalih Sembadra mrika mesti kamigilan. Banjur sampeyan coba gawe cara sing alus nggih. Mang temoni ya kuwi Raden Janaka mang tembung sarana kebak ing reh tata krama. Yen pancen Raden Janaka nglilani syukur ewadene yen boten sampeyan sampun ngantos mudha paripeksa sinuwun Jata Gimbal. Yen tak alus ra entuk tak peksa wah ampun.
Arjuna mboten duga mana pilih jenengan rawuh wonten ing kamar kula. Kula pun jaka kini sampun gendeng ngilingi kalih panjenengan pangeran. Piyayi nek baguse kaya ngono lho, Ndara. Upamaning jenengan dados ratu kula kersa dados patihipun, jenengan dados juragan kula sagah dados buruhipun, jenengan dados kompa kula sagah dados bangipun, kula mangkompa Raden. Wong wedok klambine apike kaya ngono. Lambe kula menggairahkan nggih Raden. Aku seneng wong wedok yen wis yung kaya ngono kuwi. Nggih siyong kula kalih setunggal atus setunggal empuk. Raden kula tresna kaliyan panjenengan Raden. Lergen sanging alit Besang mawek kandrung Kira lamun to Raden Janaka ngatasi Raden Janaka ning lambene kaya sekop. Bape ambune sembuhan rambut jaji awake ambune solar. Jebul tikus mbilung. Wangkelan iki nggih remangsa ngemun setahun jembleng sarendeng. Ing atase lagi enak-enak kula niku cangkruk kali rokok arep ngerti-ngerti mangungkrum mang jawil mangambungi kados mekaten niku napa salah kula Raden Ayu? Mila aku urip nek rekasane kaya ngene. Sampeyan nek rekoso ya rekoso lak kula mergo dadi batur ngeten iki ora bondo ora duwe apa-apa. Sampeyan apa-apa ana tur dasare kadang anome Narendra ing Gruwa Barong Sinuwun Prabu Jata Gimbal. Sampeyan adik ratu ki ora mulya niku mboten kleru. Apa-apa ana keceh bondo gateng mutiara. Sing ana tambuhan sing ora ana takokno kok iso susah niku nalaripun kados pundi? Aku rina wengi mung tansah kedanan karo mutiaraning uripku ya kuwi Raden Dananjaya, Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kumbang Ali-ali, ya Raden Permati, ya Raden Kuntadi Mila. Aku mangan
ora ngrasakake enak lamun turu ra bisa angklet. Mung krisikan glubak-glubuk ana ing patunggon mergo mung kelingan wewayangane Pangeran Arjuna. Saben-saben aku turu mlumah Raden Arjuna mapan ana ing ngusuk. Aku turu miring mapan ana ing tembok terus sarine sengguyu. Lamun aku murep babak ganjel bilung. Ning niku bojone wong, aku ora peduli. Mbok bojone sapa bae aku ora peduli, ora ngerti karo mataku. Tapi yen tresno apa wae tak tabrak aja kok diakune Janaka. Lurah pakai batek tabrak kabeh. Nekat. Wong wedok nek ana sing kaya ngono kabeh. Sakarepang ngene ngarani. Panungguan iki tinimbang aku mati mergo duwe rasa nengkleng katresnan. Aku gelem mati lamun aku bisa ndilati tungkae Raden Janaka. Ya wong wedok modele kaya ngono. Apa dheweke nganggo ngerti wong lanang ganteng awake gatel kabeh napa piye? Yo ngono ae. Saki-saki ya mengelekake muga-muga entuk pengasih saka Hyang Agung. Nadyanto sipate buta sing kondange betah butengane yaya. Muga-muga bisa dadi tepa tuladha utawi kaca brenggala dadi buta sing apik lan becik. Bono